tindak wonten ing panggung Mas Markonye. Yo, Cak. Matur nuwun. Ya. Sugeng dalu Mas. Wah, tak kira nek isih nom ngono ya, tak ning YouTube. Ning YouTube kae isih jaman muda kok lha sak menika pun Pakde. Niki susuke dicoplok. Oh. Iya. Nggih, teng YouTube nika ngangge wedak dobel telu. Oh, nggih. Niki teng mriki ngelothok wedake. Oh. Nggih, sugeng dalu bucange. Nggih, Pakde. Lan wilujeng dalu Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Kok beda-beda to? Sugeng wilujeng ya padha wae. Bantul karo Pati ya padha wae, sugeng ya wilujeng ngono lho. Nggih. Ya padha bantul karo Pati padha. Lah iya, ning basa iku nganggo dasar. Weh, wong Jawa iku nak ngerti basa iku roh asal usule. Weh. Salam karo Bu Sinden Maranggono iki sugeng. Ya. Salam karo dalang mergo lanang wilujeng. Weh, ana karepe ya. Oh, piye? Nak lanang kok wilujeng? Wilujeng saka tembung kuwi lho alune ning ngajeng. Aku agi ora arep njojoh jadah iki. Lho, anjen basa iku dasare ngoten niku nggih. Dadi terus diturut, mula-mula wong Jawa kuwi kudu teliti. Lah kok nek sugeng wong wedok kabeh iki kaya Bu Sinden iki jenenge sugeng. Sugeng niku Saka tembung susune ageng. Sing duwe wong wedok-wedok, wong lanang ora duwe, Mas Yusuf. Menawi panjenengan tindak Pati ning daleme Mas Markonye nggih sulit, Mas Yusuf. Lah pripun? Sulit niku bojone Markonye susune alit. Oh. Lah nak tenggene Mas Konyil mboten sulit. Tenggene Mas Konyil iku suwer. Kok suwer? Bojone susune wis nglewer. Ngawur usia kok ya. Ngawur. Nggih, alhamdulillah wa syukrulillah Mas Yusuf. Nggih, nderek tepang Pak De. Lah nak bojone pengendang iki apa? Sukir karepe susune diukir-ukir. Sikut pangan rayap ya kuwi ya. Aja ngrembug ngono. Wong delok apa ki nderekno siapa, nderekno Mas Yusuf Ansor. Ya. Usianya masih di SMA kelas 3. Ya. Lho, dadi wajib aja ngomong 17 ke atas. Kedewasaan kuwi kudu dinggoni tata krama. Umur kula pun 18 kok, Sus. Lho, wong tuwa iki pituture digawa iso ngandani iso nglakoni. Ibarate kacang ora ninggal lanjaran. Nggih. Maksude, lho, tegese karek ndelok didikane anake. Anak kuwi fotokopine wong tuwa. Kacang ora ninggal lanjaran.
Lah kacang Garuda iku karung-karungan kok ora ono lanjarane. Kacang Garuda. Maksudnya tuwa iki tuture digawa ngene lho, Mas. Nek ngomong sing ati-ati, wong wis tuwa kok ngrebuk barang sing ora bener ku ora saru jenenge. Ora benere nggon pundi? Ya bener lah teke-teke karo Mas Yusuf. Nggih. Usianya masih kelas 3 SMA to, Mas? Nggih. Lho lah nggih kok ngrebuk masalah. Lho kula mbiyen ya ngombe kok. Ya? Dek bayi rak ya diombeni susu, air susu ibu. Oh, iku ASI. Lah nggih rak sami mawon. Lah iki ngombene asu kok. Lah napa? Air susu umum. Oh, ayo. Ya, Nggih iya, rak werdine sami, werdine Ya sami. aja ngono. Tontonan iso dadi tuntunan, tonton sing mawa tatanan. Oh, nggih. Memberi edukasi kepada penonton, pada anak-anak. Maksudnya piye? Lho, nak tuwa ki nak omongin contone ngene ya. Wit-witan iki nak tuwa, rasane yo enak. Gedangnya nak tuwa rasanya legi. Lho, penuh vitamin. Lho, ngono lho Mas. Pelem nak tuwa ya legi, enak. Angger tuwa ku ya enak, ngono lho. Lah wong, Wong ya ngono kudune ngono. Nak wawani ngono kuwi. Angger tuwa iki enak. Nek wong nek tuwa ya enak ngono. lah iki ana angger wong angger tuwa mesti enak. Iki ibarate wong ya ngono kuwi. Nggih. Angger tuwa kuwi larang regane. Oh, nggih. Nak enom murah. Ora iso lah iki kok sing murah kok sing tuwek sing larang kok sing enom. Apa kuwi? Begenggek. Cangkeme. Ngono iku lho cangkeme iki lho. Jenenge Wis warsa angger nyontoni. tuwa enak. Aja Angger nyontoni. enom ora enak. Iki sing ndeleng bocah-bocah termasuk anak-anakmu. Ngono iku pasti. Ya pasti. Angger tuwa Tuwa kuwi cara wit-witan tuwa ya enak rasane. Wit kambil contone. Lah, pelem ke nak tuwa ya enak rasane. Oh, ngono. Iya. Berarti angger tuwa enak. Enak. Kayak aku tak takon. Bojom tahu kelanjangan bung. Tahu kelanjangan bung. Ya tahu. Lah bung ku sing enak sing tuwa apa sing nom? Bungi pring sing nom. Lah iya, sing enak sing nom apa sing tuwek? Iya, ya nom. Lah ngene ae ku apik-apian aten kowe nak muleh ngapik galar engko kon ngelo bojomu ya. Ben nyonyor cocote iki lho. Ha gombok tekke nek tuwa enak kuwi mau ta, Dik? Wong ngomong Ora perkara ngono Mas Yusuf. Lah pripun? Sing wong tuwa iku pemikirane sing tuwa. Aja nyontoni sing elek. Ibarat guru kencing berdiri, murid kencing berlari. ngono iku ya ndelok gurune, lah gurune lanang apa wedok. Maksudnya piye? Lah gurune lanang ya iso kencing berdiri tur. Lah gurune wedok bukan kencing berdiri dak kocar-kacir. Mas aja menjurus teko kono tok lho. Mesti kok menjurus sing ora bener. Aku mengikuti perkataanmu kok. Mula anakmu ki hola-holo. Wong terok kowe. Ibaratnya wiwitan ceblok ora ado saka wite mesti anakmu ya hola-holo. Lah iso lah nek esuk nang pasar Gunung Kali woe dak pirang-pirang. Lah wite nang ndi? Lho ya. Esuk ya ana pelem, ana gedang, ana nangka. Lah kok ora ana wite? Wis aja digagas mesti wong tuwa sepah ya iki jenenge. Oh, Tuwa sepah iki. nggih. Wong tembung ajine diri saka lati, ajine raga saka Busana. busana. Nggih. Wong nak busane sing apik ya diregani ya larang regani Nggih. ngoten Mas Yusuf. Nggih. Lah ngoten soal dialek tata krama iku beda-beda ora apa-apa. Ajine raga, Saka busana, ajine diri. saka lati Wong sing gelem nganggo busana, ya larang regane. lho sapi Brahma kae uda kok larang. Sapi Brahma kae uda lho iku ora nganggo pakaian. Lah kok 30 juta sih tok. Lah kowe payu tak dol 250. Payu ta ora? Lah aku nak uda mlaku ning dalan ya darani bakul es lilin. Ya iya. Ngomong kok ngomong berkutu ora tekan gone ya awakmu iki. Iya. Iki repot. Repot Yusuf. Lah wong kon uda mlaku iki lho. Amah diarani wong edan nek anek. Lah nak sapi dinyang wong larang. Lah nggih. Lah jale iki markonye mlaku uda. Engko kaya bakul kelentang apa bakul apa. Wong iki ket sore ora ngrungokno critane dalang ya. Piye? Nomo wong dalang Iya. ya wis diasah karo ilmu pengetahuan. Nggih, nggih. Kowe krungu ora mau critane? Ceritane. Pak Midi duwe gawe iki. Nggih. Ngguga krama putrane Putrane. Mas Aditya karo Mbak Ina.
Tujuane ngomah-ngomahno sunah Rasul. Siji wong sing gelem omah-omah iku buka dalan rejeki. Siji. Nomor siji. Sing nomor loro buka dalan bayi matamu kono. Lah piye? Dalan barokah. Barokah. Kok dalan bayi sebab eling-eling. Biasane jurusmu teko kono. Ora iso. Dalan barokah. Omah-omah iki nak tertib anteng nganti tuwek golek barokahe Gusti Allah. Kususe rindane Gusti Allah. Mula omah-omah tujuane niku wau Mas Ansor. Di eman-eman kondang gawe putu. Jenenge mantu. Mantu. Ning aja ngawur najan somber lair golekan kencana sing tata jalma nak ning gawe salah somben tukule ya salah. Ki jurus teko kono nek Mas Ansor. Ketepa song gawe anak barang ngono lho. Aku iki wis tuwek kok. Lho, aku iki wis tuwek. Lho nuwun sewu lho, Cil. Mas Mikel karo Mbak Ina wis nuwun sewu ya iki nganten anyar ya Mas. Lho, cara tutur ada tutur gawe anak. Nganten anyar iku wis sah secara agama ya sah. Iya. Secara Jawa ya wis sah dadi Mas Ansor. Nggih, leres. Ning nak bulan madu aja mbawut. Soale iku bakal gawe putu ngagekno Pak Widi. Masa depan. Tak contoni ya, bocah tukul itu tergantung faktor genetika. Pancen cita-citane Bapak Midi, Mas Mikel menika kagungan putra sing soli solekah. Putra sing soleh sing piye? Putra soleh iku kalamun wong tuane loro meninggal atau mati, anake bisa ndongake, iso macana Yasin, iso macana tahlil. Ngomong salah kok banter. Lho. Ngomong salah. Kowe iki ndek agama apa ora? ora? Ora salah. Somben anak soleh nek wong tuane mati sing ndongakno anake. Anake salah besar. Lho kok salah iki lho? Lah tanggaku mati sing ndongakno malah tanggane wong sing tahlil tanggane. Lah anake malah ribut gawe kopi karo piya-piya ngono. Lho, iki faktane lapangan ngono lho, iki faktane lapangan. Lho, iya. Oh iya. Iku fakta lho memang. fakta. Tanggaku mati, sing kepung iku tanggane, sing ndongakno tanggane. Anake ribut nyiapno kopi karo piya-piya. Jenenge tamu ya dimulyakno, nek bar gawe kopi gawe piya-piya ya melok tahlil. Ya nene nyiapno ya saurunge tahlil aja pas tahlil lo srang-sreng. Yo sing tahlil ya ora kusuk, wong aku ndek ngimelu ngene irungku ya bengar-benger ngene. Ya mulane anakmu sejak dini dititipno ning pondok pesantren ben dadi bocah sing soleh. Anggere metu ka pondok, Dadi bocah sing soleh. durung mesti tanggaku metu ka pondok kancane mendem ya melu mendem. Durung mesti. Ora iso, mbok ukur iku ora iso. Iya, zamane wis berubah Lho ya. zamane berubah kok mbok ngono. Contone piye? Contone wong mendem kok malah mendem. Saiki ya kowe gawe anak kok ngawur ya. Upamane ya. Iya. Mula arep wit-witan metu wae nak jeblok ora Ora doh. Joko Wite. Pakane dalang anake ya dalang. Dalang iya. Ya toh? Nek nggak salah kowe kok teko mendem. Tekan omah bojo mbok wori mek pluk ngono ya. Iku titeni. Nek dadi bocah 90% kelakuane mesti niru pakane. Mula nek ana bocah nakal kok dikeploki karo wong tuane sing salah wong tuane. Berarti wong tuane gak introspeksi. Ini ki rungokno Mas Yusuf, sing pluke mo aja tiru ya. Mboten. Mboten kula tiru langsung kula cakek kanthi cara kula dhewe. Iya. Lho Mas Yusuf boleh belajar mergo jen nom. Iya. Lah saiki cara menciptakan anak sing soleh ning agama ono ya kanggo aturan agama aja ngawur ah. Kowe pengen duwe anak metu lair ganteng kaya Mas Yusuf. Iya. Ngene iki carane ana. Apa? Ngene iki kowe sregepa maca surat Yusuf. Mulane jenenge Yusuf. Bener. Mesti ganteng bocahe. Nanggonku Yusuf bakal pentol iki. Ora nggonmu. Kok pakane cekre ngene lakune ngene. Mas, aku ya nggawa ning ora bakul aku. Iya. Ngono. Dadi arep pengen Yusuf metu itu Kanjeng Nabi Yusuf. Ya Nabi Yusuf kuwi mujizate ganteng. Kula surate surat Yusuf. Angger sing gelem nanggap Yusuf, ngene iki rezekine ya gedhe. Amin. Iya. Ning nek ora ana aku ya ora payu apik. Ya urung Mas, ya Nak pengen di anak ayu. Anak ayu. Sregepa maca surat Maryam.
Monggo cita-citane bojoku iki kepengin duwe anak cepet lunga kaji. Wacakno surat tanah. Lho, lah kuwi langsung mangkat nek kuwi. Mangkat, anggere ana 1 hektar kadol ya mangkat. Iya Mas Yusuf langsung mangkat. Jenenge kaji dol kok mah. Adol bengkok karo omah ngono lho. Lho lah nambah gawe ngono jeneng kaji ya akeh. Lah kaya aku niki jenenge ya kaji sokeh. Karepe sokeh. Kaji sokongane wong akeh. Iya, Pak Midi melok nyokong. Yo Pak Midi ya nyokong nyuwun sewu Pak Midi ya tamu undangan ingkang rawuh lah. Nggih. Alhamdulillah mone ngetoprak 30 tahun ape kaji ora kuat. Iya. Ketoprak tak lerekno, gandul karo para winasis, para kiai. Nggih. Ya dibarokahi karo Gusti Allah, kancane rono iso melu rono rene melu ngene. Nyuwun dongane nggih Bu nggih. Insyaallah mbok menawi mboten nonton undur, Gusti Allah paring ridho. Minggu ngajeng kula saged nderek ngilen malih yang ketiga kali. Subhanallah, alhamdulillah. Tindak Mekah Madinah ya Mas. Ning Semarang. Cangkem kok. Rumah sako ya tidak Mekah Madinah kaji atau umroh ngono. Kaji ku piye nganggo dhuwit? Lah ngulon mau ning Semarang. Semarang. Ya Mas aku Mekah. Mapak sekolah anakku. Oh, Jadi ya, pengen ganteng, ya. wacakno surat Yusuf, pengen ayu surat wacakno Maryam. surat Maryam. Iki kok ya jenenge iki pengetahuan ya. Ya. Aku tak melok ngaji. Terus carane piye amalane? Golek dina sing apik. Lho, gawe anaknya nggo dina barang. Mas Aditya karo Mbak Ina aja ngawur. Walaupun sudah sah ning golek dina sing Lah apik. kanca-kanca ya pendak karipan tok. Langsung bresno ae. Lah mulane. Rasa mikir dina, rasa mikir apa. Mulane hasil. Sanggon-gon meneh. Ayo. Sanggon-gon. Ngono iku titeni, mesti anake do deglek. Heeh. Wis go titenane gampang. Angger karipan ya bras-bres ae. Brabres ae. Nganggo dina ya cara Nganggo agama. dina. Sing apik dina apa Mas Konye? Sing apik miturut aturan agama, Iya. sing apik ki malam Senin utawa malam Jumat. Oh. Aja ngasih gawe anak dina Minggu Mas Aditya. Sebabe Tutup. ya apa ketutup iki lho. Kat mau kok cangkem kok, Mbok. Lah sekolahan apa wong wedok? Ana aturane. Nak malam Senin, Nggih. insyaallah somben bocahe gede cerdas. Oh, nggih. Nak malam Jumat, Insyaallah somben gedene ahli ibadah. nak Minggu, Nak Minggu bocahe lolak-lolok. oh. Ngono iku Ya Bu Sinden eling-eling nak Minggu di plester ya. Diisolasi prei. Ya. Ya, oke. Ya, kok. Nggih. Ya. Ya, Nggih. cocok. Jadi nak Minggu bocahe lolak-lolok. Mula Nggih. kudune malam Senin utawa malam Jemuah. Jumat. Nggih. Ngono. Cara aku mek sesuk malam Jumat. Sesuk malam Jumat, Iya. kudune esuk iki mau Mas Aditya karo Mbak Ina, Iya. loro-lorone iki mau kudune poso dhisik. Wih nganggo poso barang. Kanjeng Nabi ape nampa wahyu buah kira iki direwangi poso tirakat. Iki Wah. ape gawe anak sampeyan mbok jaluk urip lho. Oh iya iya iya. Poso. Esuk iki kemis esuk poso. Poso. Kemis sore magrib buka. Ngono Mas Yusuf. Nggih. Eling-eling. Nggih. Oh tak contone coba. Lah bar buka, Iya. maghrib buka, Eh. bar buka salat maghrib, salat isya. Kewajiban, iya. Bar salat isya, Mas Aditya metu sedelok ning Bancak, ning Jenon. Lah apa? Tuku kuku Bima loro ndok bebek papat. Hubungannya apa karo anak soleh? Panggur Dina bayang. mbok ploro, mbok go poso, bengi ape mbok go gawean are. Lah nek nek kok mlengker ora dadi masalah. Oh iya. Sing kuwatir nak melengker iku ya. Iya. Iya iya. Wis bar jamu Bar jamu, kerasa. Mas Aditya mulai Iya. tekan ngomah delok situasi rumah. Waduh. Wis rondok larut malam. Iya. Pak Midi wis sare. Sare Bu Jasri wis sare. Jasri ya wis sare. Wis sare. Tangga separuh wis rapati ana abane. Iya. Kedua belah pihak sudah mempersiapkan diri. Iki lah apa? Tanganem kok kremeti susuku iki lah apa? Kan wis jamu wis merasuk. Ya ning tanganem ora usah remet-remet rene. Anget. Kowe ku roh ta ora nek kenane ngono mlebu sel ngono kok. Iya. Tekan di mangan. Mbah. Bar jamune merasuk. Nah, bar jamu. Iya. Kowe rada rono aja cerak-cerak aku. Bar jamu. Jamu. Suasana rumah sudah larut malam. Heeh.
Pak Midi wis sare, Bu Jasri ya wis sare, tangga teparo wis ora ana abane, persiapan kedua belah pihak wis mempersiapkan diri, ape nindakno wajib wudu dhisik. Nganggo wundu barang. Wundu sesuci. Tujuane somben bayi lahir, raine ben cumlorot kaya pasuryane Kanjeng Nabi. Iki ora ngawur crita ngene iki. Berjamu wundu ora ngantuk Mas Yusuf. Malah semangat. Nah iki. Bar wudu. Lah iki loro-lorone wis padha siap. Kedua belah pihak sudah mempersiapkan diri, ape nindakno wajib. Wacakno Fatihah ping 3600. Insyaallah tak jamin jos. Kek kapan sidane kuwi mau? 3600. Dadi bojo sampean keler-keler ra sida. Iki ora sida keturun sampai esuk, Mas. Niku nak mbok kulinani, wong mulane dikon ahli wirid, kon ahli zikir iku mergo nggo nglatih kesabaran karo kecepatan. Oh, nggih. Nggih Mas Yusuf. Bapak Midi netepi daremane asepuh. Wong tak kei dodongane. Dongane iki asli mone lagi. Lah ngono lho, aja maca Mas Aditya karo Mbak Ina, ya ora kabeh lah sing do rawuh, aja akeh-akeh sing do durung ngerti. Sing do durung ngesi lafale tak wehi donga. Heeh. Mboten usah dicatet. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaika ya babar rahmah. Ya. Diwaca ping 1000 aja ambekan. Oh, weh. Kateneh modar. Lah niku lunas utange. Lah pripun? Lah mati. Assalamu alaika ya babar rahmah. Diwaca ping 3 nahan ambekan nindakno wajib. Insyaallah nek Gusti Allah ridho akan tumbuh biji-biji suci yang berkualitas. Amin. Sing digadang-gadang wong tuane yaiku sing diarani somben bocah sing iso mendem jero mikul dhuwur derajate wong tuane. Iya. Ngono Mas ya bener. Nggih, Ibu Jasri so Pak Midi wis kaleksanan kasembadan kegayuane. Wajibane wong tuwa kanggo Pak Midi kagungan putra Mas Mikel. Kagungan putra sepisan jenake sing apik. Nak pengindo netake putrane, tongake koi, nak wedok wedhus siji, nak lanang wedhus loro. Kudu diake koi. Diake koi. Lah nak pas sunatan ora ana dhuwit. Ya ngenteni pas nikahan ini dibarengno ora apa-apa. Lah nikahan ngene iki duwite sing jatah akekah urung kecekel. Bu Jasri diceluk. Dikongkon utang Bank Mekar. Lho lha apa kok Bank Mekar? Lah nggo akeh kon mosok kok wong gak duwe dhuwit terus anggere nyambut gawe yang duwe dhuwit ngono lho. Ya wis panjenengan muga-muga keturutan Pak Midi disekseni karo warga masyarakat. Pitra karo dados keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Nggih, selane tetembangan, Mas. Nggih. Sampeyan ada apa permintaanmu apa? Njaluk. Ngersake apa mau? Ya. Kemang sida njaluk apa? Sios nyawer niku mau. Iya. Pesen apa, Mas? Apa? Wis gorene. Apa lagumu apa? Kabeh aja sitok ah. Ya ngono lho. Kok njaluk kabeh? Wong ngene iki, dhuwit ngene iki ya, ora tek bakal tak saki. Meneh kok lagi dhuwit saweran. Iya. Pak Midi wae ngene iki tak tampa plek Mas Ansor. Nggih. Tekan omah bojoku ora tak weki. Lah pripun? Ning langsung tak lebokno masjid kabeh. Subhanallah. Jenenge ahli sedekah. Lah apa nek kok dhuwit saweran tak gateni. Dhuwit kok Pak Midi tak tampani plek. Bojoku tak lewati, tak lebokno masjid kabeh. Ngene iki yo tak weno sinden, plek. Lho. Ah tampani, Mbak. Lho. Tekse melok. Lho juga kok ali-ali ku apa mbok katut lho apa? Melok bantu pembangunan masjid itu penting ya. Ya pokoknya sing penting awak dhewe iki nampa plek kok Pak Midi, aja ngasik diwehno keluargane ning ndang ceket-ceket diwehno masjid. Ya melok-melok bantu sedekah karo masjid ya. Sedekah sapa? Aku pasti aku nek sedekah lha apa? Bantu pembangunan iki. Ora, ngene apa? Soale aku mangkat iki mau utang duit masjid. Oh berarti ki mau nyaur utang. Nggih, nyaur utang Mas Ansor. Mas aku sedekah. Kirain. Oh alah ya. Lah ngene iki kok tak belekno. Ngersakno apa iki mau? Lagune apa iki Mang nggih? Sapa?
lali aku Sir, lagune apa, Sir? Sri Uning. Sri Uning? Oh ya. Sri Uning. Ya, kowe njaluk sinden sing ndi? Sri Uning iki kisahe ngene. Sri Uning kuwi ndek dulur loro jenenge Wiratmaya karo Sadura. Ngono. Wiratmaya seneng karo Sri Uning, ya. Iki nang Wiratmaya arep dijodohke karo Kumalaretna ning ora gelem. Ya ceritane ngene. Monggo Mas ketoprakan sih, ketoprakan. Kene kan daerah ketoprak iki Mas. Oh, nggih. Sri Uninge sapa? Sinten Mas? Mas Ansor. Sri Uning. Sing dolanan HP iki pengen maju janjane. Ya kene maju. Monggo ketoprak. Yo. Diajeng garwane pun Kakang. Ayo, Mbak. Kene. Jumeneng diajeng. Iki adegane Kadipaten Tuban. Aku Sirolawe iki garwaning sun, garwane Bupati Sirolawe. Aku bojone jenengan. Nika putrane Wiratmaya. Oh ya. Diajeng garwanipun Kakang Diajeng. Wonten dawuh Kang Mas. Putramu wis akhir diwasa. Sadungkapan maneh sing lengser utawa sing lintir diwau kepraboning pun Kakang ora liya putramu sing pernah werda ya Raden Wiratmaya. Lah bupati kudu garwa prameswari. Pun Kakang wis duwe calon mantu putri Bojonegoro kang sesilih Kumalaretna. Kowe lah setuju ta Bune? Oh nggih Kang Mas. Ya. Sebab ngene nak ora digawe engko ora entuk buuhan sing akeh engko ya. Wis lak lali sing buah engko ya. Ya. Nggih. Bune coba timbalana putramu Wiratmaya ya. Putraku. Si ade-ade lumut. Raden Wiratmaya. Raden Wiratmaya. Coba kepara ngarsa nggih. Nggih kula ingkang sowan Ibu. Putramu wis akhir diwasa. Wis pantes jumeneng Nalendra ing Kadipaten Tuban ya Diajeng. Inggih Kang Mas. Yer Wiratmaya Wonten dawuh Rama. lagi apa wae nggih. Sawetawis nembe sapejaga kalih abdi dalem. Yer Wiratmaya Dawuh Rama. pun Kakang Upama Surya wis meh lingsir. Wis tuwa. Pun Rama Mono Bupati Tuban, ibumu iki wis gadang-gadang sok kapan panjenengan duwe garwa ndang iso ngomong putu ngono ya. Iki pun Rama duwe calon mantu, calon garwamu kinarya ndampingi sliramu dadi Bupati Tuban. Pangapunten Rama dalah Ibu. Menawi pun Wiratmaya kapurih enggal-enggal dawuh kula dereng sagah Ibu. Iki putri Bojonegoro Kumalaretna asma. Nggih, soalé kula tesih neruske kuliah Ibu. Sik jaman biyen wis ana kuliah ya. Kuliah Kula tesih wonten papan pasinaon. Nang iki undangan wis sumebar lho, Ger. Aja ngisin-isin Rama lho. kersane dipun tampani Pak Midi mawon Rama. Aku wis janji karo Pak Demu Bupati Bojonegoro arep bebesanan. Aja ngisin-isine Rama kowe. Inggih sepisan malih Rama kalih Ibu menawi kula ken omah-omah kula dereng sagah. Kok kecangkeman to kowe? Ya ora pareng ngono kuwi to nek karo putrane iki. Lah iki coba to bantah karo wong tuwa. Coba dikandani. Ger, Nggih. rabi kuwi kepenak. Ora lara. Mosok to Ibu? Enak. Saged dipun jajal Ibu. Aku kurang ajar iki kene ibumu. Lho Ibu ngendikan jari rabi ku penak. Mosok saged dipun jajal Rama? Nek kowe ora gelem sambut suwitane akrama, padha karo ngebyuri wirang Rama lho. Rama kadung ulem tak kadung tak sebarke
Raja Patmancanegara gelem yo Nger daup yo. Sepisan malih kula mboten sagah. Kurang ajar, Nger. Kaya ngono kuwi. Pangapunten Ibu lho, ambune kok ngene iki apa iki? Pangapunten Ibu. Kowe arep balik ning asalem. Kah aku diambus-ambus ngono kuwi. Ah. Masamu iki masin opo piye kok ambus-ambus? Aku nek lecet piye? Lha yo. Iki ibumu aja kurang ajar. Wis suwek kuwi Wiratmaya. Nah, ki mbok nembung sik aku rak ya mapan ngono lho. Oh. Nembung. Ah iki mbokne ya padha wae. Bune. Kowe ketoke bar ngombe kuku Bima loro. Ger, Nggih Rama. pun Rama lho ya. Nggih. Ora ana critane Rama bakal nyengsarake putrane. Nggih Rama. Manuta tak dhaupke, Ger. Sepisan malih kula mboten sagah Rama. Ora gelem. Mboten. Minggat kowe. Minggat kowe. Minggat kowe. Minggat kowe. Minggat kowe. Hop. Mandek sik. Kowe iku asline kakekane. Lah aku iki basa kok malah mbok jejeki. Terus kesempatan. Sing bayari kono to? Lah sing bayari aku. Wah. Jejeki. 100 wae sesuk. Lho, ceritane ngono Mas Yusuf. Lho nek ngerti critane ngono ya kualik japukan ah. Ora ana bupati kok cilik ora ana. Ora ono. Kowe tak pilih dadi role. Lho role apa aku ya penak dadi pakane mau ah. Lho, Kowe dadi Wiratmaya. Wiratmaya. Ayo gantian. lho. Gantian. Oke, ganti posisi. Teruduk. Kene. Pripun Kang Mas? Nah, ngono ku lumrahe ibu karo bapak. Ora apa-apa. Ya iki sing diarani rol ketoprak Wahyu Budaya. Ruslan Hadi ya iki. Kene ibune. Pripun Kang Mas? Aku pengen sak pejagong marang sliramu. Wonten dawuh menapa? Sing inti wuse sing tak rembug. Ndeleng kahanan omah iki wis padha ketok sepi. Merga putramu wis padha gedhe-gedhe. Iki upama lho ya. Upama pripun? Iki upama gandeng putramu wis ora ana do ning omah. Upamane kowe tak gekno adik neh ngono piye? Bupati kok nafsu. Gawe adik lho. Lho, iki kan jagane kahanan omah iki sepi ibune. Lah napa kinten-kinten jenengan tesih mampu? Ya angger kuku Bima loro ya jeh kuat. Ngene ibune. Pripun? Beda sing tak rembug. Aku mung kepengin ngomah-ngomahke putramu Wiratmaya. Coba Wiratmaya timbali ya ibune. Putraku Wiratmaya. Nggih, Ibu. Amit kaliman tabrik mriyang sowan. Kene putraku Wiratmaya. Ya. Wiratmaya. Coba. Rene lho ibune. Nggih, Kang Mas. Kowe kok mloyam-mlayu ana apa? Keratone jeru. Ketok ya matamu kok katarak. Lungguh. Injih, Rom. Pun Rama bakal sak pejagong marang sira Wiratmaya rungokke ya. Nggih. Pangangen-angene Rama kali ibu iki aku kepengin ngomah-ngomahke jeneng sira sing iki wis tak rembug marang Kakang Bupati Bojonegoro. Ora liya aku bakal ndhauke sliramu karo putrane Kakang Bupati Bojonegoro Kang Aran Kumalaretna. Woi, Matamu kono. Wong tuwa kok mbok sentak iku piye? rumaos kaget manahku. Lungguh Wiratmaya. Kowe kok ora duwe sopan Wiratmaya. Mas Ansor, Pripun? sampean sekseni sedelongkas ana ndas mletik ya iki. Oh, nggih. Nun sewu Rama, Iya. Matur. bebrayan utawi omah-omah menika mboten keng dipun peksa. Lah, rondok ndangak sithik Wiratmaya. Saduane ben rondok antep ya ibune. Aku tak Iya, rondok Pak. ancek-ancek kon dhuwur ben kepenak jeluk-jelukane. Coba matur. larene mawon dereng ngertos lho Rama. Babakan perkara pun retine Kumalaretna ki gampang
Mboten nate tetepungan. Pawakane ya kaya ibumu ngene iki. Aku nak milihno mesti kowe cocok wong aku selera. Nadyan ayu Rama. Menawi kula dereng nate tetepungan, dereng nate ngertos pasuryanipun nun sewu to Rama. Iya, ndangak sithik wis meh tutup iki le. Wis meh tekan iki kuwi. Kula wangsuli kanthi jujure manah. Iya sing tak karepno wangsulanmu ndang omong ndangak sithik dengengek le. Pangapunten Ibu. Iya, ndang matur karo pun Rama le kirap-kaya. Menawi kula kapurih dhawuh, ya kula purun Rama. Purun Rama, purun Rama, purun Ibu. Mas Yusuf. Iya, Lek. Nuwun sewu Mas Yusuf. Nggih. Iki ketoke kok sutradarane kok keturun. Adapukane kleru. Lho iku iki mau ceritane kan ora gelem. Ora gelem kan gelem. Jare ayu. Lah iya ning ya kowe tetep nolak. Terus aku nesu, terus ndasmu tak dugang kaya ngono lho. Jare kowe cerita ayu e. Iya. Lah nek ora ayu ngono ya. Anjen ayu. Ning ora gelem ceritane ora gelem. Tata rai ayu. Ning Kumolerno iki tangane cikur ngene nggih. Tangane kiting. Wah malah beneran Rama. Nak dodol es degan ora usah golek keruk nggo ngeruki es degan. Kula purun aja gawe ling semepur Rama lho Le. Nggih. Iki wong kowe dodok aja ngajak-ngajak. Soale aku ape ndang dugang masalahe. Pripun Rama? Wis nafsu dugang. Ngene. Iki terus piye iki? Lha kowe kok angel tak bales. Ya, bales iki mbok sesuk wis eling mbok bales iki lho. Ya diaturi Srihuning. Srihuning. Pamundutan saking bapak-bapak ingkang wonten wonten mriku. Ya kayak arep nyawer meneh kae mau, Dik. Pripun? Srihuning nggih? Ya. Nggih. Iya. Deh. Iya Srihuning kir. Kok kir? Sir, sepe? Iya, ndak kuat. Nggih. Monggo Srihuning riyin. Neh. Seruning sikik dhisik dhewe kok ya. Iya. Mangga, Mbak. Ya wis go tenang ae, Gong. Pokoke anggere aku jenok kene tak layani. Sri. Dik, iki tak aturke kowe. Nggih. Aku weden karo sinden iku. Lah nyapa? Ngoyok sak ali-aliku kok. Nggih. Lah ali-alimu gedhe kok. Iya. Ya. Mangga, Mbak. Bawani, Dik. Dibawani mboten? Nggih, iku bawa. Oh, bawa nggih, kajenge jangkep. Oh iya. Jangkep tur enak. Putri Kangsu Lestyeng Warni Sinden kuwi nak duwe swara apik dipertahankan. Nggih. Bual jinah kae. Bual jinah. Walang kekek siji wae kanggo Mekah Madinah. Weh. Mbak Nurhana. Bu Nurhana. Sak caping gunung entuk PO Haryanto. Weh. Iya. Mas Wiwit, Mbak Wiwite Dikin. Heeh. Iso entuk Alpat. Tok Alpat. Nak swara apik. Swara apik. Aja niru bojone konyel. Swara elek anggere metu omah disampluki tanggane. Iya toh, Mas? Cangkem kok esuk-esuk ngene. Juara padu tingkat kecamatan kok. Prestasi. Prestasi kok. Srihuning Mustika Tuban Labuh tresna prapteng Ya swara ngene iki lho sing ngentekno sawah hektaran ya ngene iki. Sawahe sapa? Sawahe wong-wong kuwi ya. Aku ketoprak entek ya perkara ngene iki kok. Iya, marai gabah gak teko omah ya iki. Ya. Lanjut.
Tak selani maca layang, Mbak. Nggih, monggo. Sugeng dalam sugeng dalu. Sugeng dalam. Wis ketoke kok melu error barang. Sugeng dalu Mas Yusuf nyuwun lagu Kere Munggah Bale. Oh ya. Salam sehat katur Mas Yusuf juga seluruh kru Ansor Laras. Saweran lewat rekeningnya Mas Ferry 100.000. Waduh kok rono. Matur nuwun. Dari Army penggemar YouTube. Oh ya. Iya, Mas Biasanya Army XL. Nama di YouTube. Biasanya transfer ning rekeningnya bapakku kok. Iya. Ora apa-apa, Mak. Disyukuri. Wonten malih? Ana. Ya. Nderek kirim salam saking Jakenan Pati Timur. Oh ya. Ya. Wis WA iki mau yo an. Terus Assalamualaikum Bapak Media ingkang kagungan hajat nyuwun tembangipun Kembang Rawe kalian Podang Kuning. Podang Kuning Kembang Rawe. Kembang Rawe. Ya. Kita wacane sisan kabeh dadi engko kari kepenak. Nggih, monggo. Nyuwun tembang Sinom Parijata kagem Mbah Suparmin di Jalan Poros apa ki? Jayapura dan untuk Bapak Suwarno di RPLN. Ya. Untuk Ansor Laras dan Mas Dalang semoga sehat dan sukses selalu. Amin. Saking Pak Bardimas Setyo Budi Papua transfer 100.000 dan kain khas Papua. Wo ya iki ngaturke panuwun, Mbak. Iya. Nggih, dari Papua. Ya, wingi ngirimi aku bahan batik nggo gawe sarimbitan apik banget bahane matur nuwun berkah. Ya. Terus iki kagem Mas Dalang kula nderek ngregengaken pagelaran limbukan nyuwun caping gunung lan gubuk asmara dipun bawani saking Mas Nur Hadi Jembul Wunut Kecamatan Gunung Wungkal. Niki sik besan kalih Pak Pardi. Oh ya. Iya ana desa Jembul Wunut lho ya. Aja sampe kleru. Aja kewalik. Iya. Kewalik. Saya kenal banget. Jembul. Kok kleru takonem. Ngono aku ya enek lho, Mas. Nah, aku ndek tau keliru ngono, salah dalan. Jane kan Jembul Wunut. Lah ele iku ketotosan banyu udan. Dadi apa kuwi? Mbok iku lho sinden kok guyu mbono apa? Iya. Iki besane Pak Pardi sing wiraswara kuwi. Iya. Saking Pak Mustar dari Angkringan Kang Mus. Bedukan Kidul Pleret Bantul sing lagi nobar. Nyuwun lagune Podang Kuning kalih ngucapke salam kangen kagem Dik Teo Pranaja Dalang Cilik Saptosari. Selamat ulang tahun kagem Dik Teo. Alhamdulillah wingi juara 5. Oh ya, teng Taman Budaya Gunung Kidul nindakan festival matur nuwun. Ya. Diaturke engko. Biar roh bawane iki mau. Ya, diteruske. Tan wurung sriuning Dadi kusumaning bangsa Kunjuk Mas Konyek dalu nika ingkang badhe kepareng beksa pasampur ingkang angka sepisan kunjuk dumateng kula pribadi nggih ingkang kagungan Slepan 8. Wah. Lajengipun Mas Konyil menika ingkang kagungan pabrik dompet sak Pasar Wage. Weh, Oh, Pasar Wage didike pabrik dompet to? Pabrik dompet Nggih. dompet. Nggih, dompet sak Pasar Wage. Dompet Niku badhe diwontenaken pabrik dompet. mangga Dompet kulit. mangga. Marang raden Rakoyo
Mas Yusuf. Pripun, Dik? Kula niki asline, aku iki asline kan apa? Apa? Sing duwe ketoprak konyek pati Mas Yusuf. Wah, nggih, nggih. Ketoprak kula lereke. Nggih. Sebabe kula ketoprak nak melu karo melu wayang ini seneng melu wayang. Mergane pripun? Melu wayang ini awur sinden ketok glowing. Perawatannya luar biasa pakai skincare. Ini ki bojoku kuwate mbok nganggo plesker kok. Plesker ora alat kecantikan kuwi. Lah bojomu rematike kumat kok. Awur sinden ayu-ayu ambune wangi-wangi. Kula ngete nak nderek ketoprak teko dok manggonku ning kandang wedhus, Mas. Nggih. Glosor-glosor lakon. Sinden ketoprak ngene iki ledeke angger nimbal 3 dina wis rupane kumut-kumut. Ya iku sing seniman sejati ya kuwi kok. Lah nggih. Sing kumut-kumut ngono kuwi ya. Totalitas. Disawang wis nyenengno ati, sejuk di mata. Ya kabeh apik kabeh. Ora ketoprak, ora wayang, patone guyub apik kabeh. Patone berbudaya. Nggih, monggo. Iya. Katresnaning wiratna Asoy, aha. Asoy. ning rara siune sanajan wanasanyo
sampun kapinangkan. Nggih Mas Konyil. Menika ngladeni nuruti Pak Midi nyagagon kersa. Ngersake napa? Kembang rawe podang kuning niku wau yang nggih Paus. Nggih. Oh, nggih. Pak Midi so Ibu Jasri. Wah, nggih. Ya. Ya diaturke. Gagrake tayub. Nggih. Oh ya. Sing warang ngono tayub Mas Ansor. Oh, nggih. Dalu niki nggih dipirsani kalih MC kondang Sapa? Mas Kempot. Mas Mas Kempot. Ya, rawuh ya. Iki MC kondang ning ora tau payu. Kok ngono? Ya maksude payu ning kono-kono. MC ini dangdut tapi dangdut ijine larang. Ijine larang. Ayo. Nggih, monggo. Sinten ingkang pareng nyekar? Berdua nggih Mas. Berdua, oke. Ayo iki sing cerak dalang sapa? Asmane Mbak Anggi karo Mbak Yanti. Oh ya. Mas aku Mbak Anggi karo orong-orong ngono. Ora. Anggi kae Anggi. Anggi. Heeh, sepote sing endi, Mak? Sing sepote Mbak Anggi, Nduk. Oh ya. Ya. Ayo buka saron, Mas. Mbak Anggi. Mbak Anggi karo Mbak Yanti. Apa, Mbak? Waduh. Iki waran gonone muda-muda. Nggih. Engkang Mbak Anggi pundi? Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi. Niki Mbak Yanti. Mbak Mbak Yanti. Yanti. Ya, tipis kering-keringat, kering-kering tapi hangat. Napa niku Pak De? Ya. Napa ati? Jekse tipis. Mbak Yanti, Tipis Halo? sak dompet-dompet. malam hari ini jenengan tak pirsani luar biasa beda dengan yang lain. Kok beda? Kelihatan Rayuane kelihatan cantik dan mempesona. gombal. Nuwun sewu nggih Mbak Yanti. Nggih. Napa ibuke teng griya bakul rujak? Kok pirsa to? Aku sanggup mengulek-ngulek hatimu. Gayane kayak cah nom ae. Dek Anggi, Pripun? kamu juga cantik sekali. Tenane lho, Mas. Mbak Anggi, bapakmu pegawai PLN ya? Kok tahu? Kula Dik, kon nyetrum cocote iku lho. Ampun ngapunten Wajahmu selalu menerangi hatiku. Seandainya kamu menjadi laut yang biru, aku sanggup menjadi kapal dan nakodanya. Selalu kembul-kembul di atas lautan. Dan nama Anggi jadi bunga. Seandainya Mbak Anggi menjadi bunga, aku sanggup menjadi kumbangnya. Selalu tantup. Nambah Anggi jadi kompor. Seandainya Mbak Anggi jadi kompor, aku sanggup jadi ceretnya. Terus Selalu mangkring di dhuwur kompor. lah nak cerete bocor. Ngetiri kompore. Tak sampluk kok ceret kok bocor iki lho. Mbak jajal upamane. Mbak Yanti mundur sedikit. Nggih. Mbak Anggi di sini. Oh. Ya, di sini, kamu di sini. Apa? Seandainya Gusti Allah ngrindani. Delalah pomo Anggi seneng kowe piye? Lho, kono karek kono piye lah ngono. Lho aja kok kono piye? Lah napane entuk mbok entuk kowe piye? Ya nek aku ngono manut ae. Kok duwe karep, ning ngene kok ya kaya uwong. Pikirane kok kaya uwong. Upamane tenanan, pakane oleh mbuke oleh terus kowe piye? Lho karek iso meteng to ora. Biar jajal kowe kok kene. Lho kok apa? Wis to menenge. Mas Gendang nyuwun kodhok ngorek, Mas. Oh ya. Alon-alon kodhok ngorek. Munggang. Kowe tak dhaupno karo Anggi. Resepsi kaya Yo Mas wis jajal. Mas Mikel ngono. Yo jajal kaya Mas Mikel diingi. Nuansane isih Kowe ngene. nganten lanang kene nganten Ah, wedok. Mas Mikel kono Mbak Ina. Heeh. Iya. Kaya nganten Iki sore. Aku apa? iki ibune Mbak Anggi ning rondo ape tak pekno ceritane ngono. Aku rondo. Heeh. Rondo. Cilik karo cilik anak-anak metu cilik. Yo wis aja takoke ngomong. Ayo Mas, kodhok ngorek. Nyuwun doa restu. Mas Mikel Konyil badhe daup kalian Binarung swaraning Mbak. pradonga munyo angrangin. Ana ganda arum anggambar angebeki jroning sasana pawiwahan. Mlaku alon-alon.
Ya risang pinang penganten kekalih ingkang penganten kakung glior-glior merga kenek kencing manis. Wong keku nganten. Iku lho tukang kendang nganti gregeten karo kowe. Lha apa? Nganten kok ora wibawa nganten. Sik gagah ngono lho manten iki sik gagah. Nganten kok kaya yuyu rumbung iki mulono. Nganten kok kaya yuyu rumbung. Kecape selope gegeden. Yuslep gegeden nganten iku ya tetep berwibawa. Dicontoni. Nggih, pripun? Telemek ngono. Ah monggo. Gagah ngono. Kaya ketekku sing di omah yo ngene iki. Kan pasang idep. Yo. Pakai idep. Ketek pesugihan. Arep sidem permanem datan wonten swala ingkang gumlisik. Arononan datane bas samilana datan lumampah hamung kapiarsa lampahipun risang pinang penganten sakembaran. Lampahipun risang pinang penganten kekalih pece matane jangkrik. Endi wonge? Lah pripun to? Lah kok Kowe ku nganten kok simpangan. Anggepem tergandeng apiye? idepe kedawan nutupi moto. Tergandeng kedawan lah nganten ya aja simpangan tekan kowe nganten wedok lah ya melu ndledek kowe kok. Lah wong panjenengane mriko kok. Lho mriku lah ya diadangi Anduk. Ora ana nganten simpangan anggepem tronton apiye? Nang Pantura kaya nang Pantura. Tek kok terus ndoprok sungkeman. Ora nguncal-uncalan lho. Ora nguncal. Ora usah iki nek diuncalo mletik wong cilik-cilik. Langsung sungkeman ae. Ayo monggo Mas Kendang. Harerepeh tindai ira risang pinang. Lho kowe kok meker-meker barang lah apa? Kere mekekeh. Lho tetep laku. Oh, Mas aku. Harerepeh tindai ira risang pinang penganten kekalih. Ya lampahipun netepi jaring para kina ingkang tansah pinundi-pundi. Nun inggih upacara sungkeman dipun wiwiti. Ndodok. Lah dalah. Hop. Nang. Kowe kok eker-eker rono iku ape lha apa nang? Lho jare kon sungkeman. Sungkem iku sing ndodok ya sing wedok ale. Ora ana kok sing ndodok lik kowe mbok arahno rono iku lah apa? Ya aku kan golek alamat. Ya golek amat kok dadine lagune ya ora gamelan. Ya piye? Di sana tempat lahir beta. Ya ngono dadi. Ndodok sing ndodok. Kowe barang kok melu nyambung ku lha apa? Ketoke pajak barang iki melu kompak lho. Kok ya ngawasi dompet barang iki lah apa? Aku kan golek pabrik. Sing ndodok Mbak Anggi sungkem karo lanange kakunge. Ngono. Ya, Tak siap-siap, Pak. ayo monggo. Kawis tara risang pinang penganten putri. Hang lampahi upacara sungkeman. Ndodok. Kowe ora usah meker-meker kok geser lah apa. Latihan iku jek prawan latihan kok meker-mekere lah. Mama. Apa? Iki ngene lho. Iku lho. Kate kowe Anggi iki piye ngawur rek. Apa yang mesti? Kowe lah ya asline ya kok kurang ajar. Sungkem iku mike diselehno, tangane ngene. Lah kok mi mbok cekel mbok gliter-gliter wae anggap sosis sapiye. Aku kan membayangnya yang bukan-bukan. Lho kene yo, lah sing kene yo keri-keri ame ngene wong bayangno mbok gliter-gliter kene. Ya aku kan wedi. Kan ngoten lho. Sungkem yo ngene mikir apa kok. Aku kan yo wedi. Wes. Ayo Mbak Yanti. Podang kuning munggah. Kembang rawe mudang kuning. Ya. Kembang rawe sike. Ayo hati-hati. Iya. Wong arep digelintir ya wedi mlayu nah. Kembang rawe. Oh ya. Dalange lah kok saya error gitu sewengi. Akeh sakarepe dhewe ya. Yo. Ayo joget. Ayo Sir.
Oke, terima kasih Mas Basir. Lah, pinter. Kembang rawene pindho. Oh ya. Kembang rawene pindho. Tok pira nduk lem jerep, Nduk? 150. Iya. Wis dadi sinden paling penak, Nduk. Kok jerep kok penak to? Ya, ngono iku penak macok tandur tok pira. Rekoso lho, Mas. Ngono iku cek telo pira kowe. Wis pokoke nggon sing nggon sisih kene iki anggere mbok ampingi terus wis aman. Heeh. Wis madang pokoke. Heeh. Terus napa malih Mas Yusuf? Ana kembang rawe. Kembang rawene pindho. Seri 2. Oh, seri 2. Kembang rawe mudhun podang kuning. Oh ya engko. Heeh. Nano. Ceritane wong seneng nunggal sebane. Matur nuwun Kembang Rawe. Ki anu wae, wong loro ngaturke tembang siji ngono ora apa-apa, tegese ben sindene kabeh kumanan. Oh, ngoten. Nggih, cocok. Nggih. Ben merata. Sampun, Mbak. Ya, wis entuk dhuwit akeh kowe. Iya. Ngono ya aku ora dibagahi kowe. Niki tinggal lagu-lagu sing rodok nggih potensi. Nggih. Potensi tsunami ngono. Sing nyanyi yo sing tsunami potensi. Enggak maksudnya lagu-lagu sing rodok angel. Sing berbobot. Iku ya kudu digolekke sinden sing rodok berbobot. Nggih, Oh, nggih. iya. Leres. Sapa sing menurute panjenengan Lah kalih niki ketok rodok berbobot. Pirang kilo, Mas? Ya iki ana nak 76 ya ana. Ditimbang. 80 kuwi. Ya, ayo tak Loro.
Yoga. Oh ya. Mbak Via keri dhewe wae engko Mak. Iya. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Oh ya. Disepati Mas. Iya, Cak, sepati Mbak Yoga. Pamundutan lagune kang dereng pun layani ketingalipun wonten Caping Gunung. Caping Gunung kathah. Nggih. Heeh, apa arep podang kuning, Mbak? Manut Caping Gunung sikik ya ora apa-apa. Wong iki ya ana sing ngresake Caping Gunung. Oh, ngaten. Ning Tawala. Nggih, monggo napa riyen. Caping Gunung sik, Mbak. Iya. Bawanono. Iya. Jenglenge ya, Mak. Iya, oke. Ngeten mawon nak ketingale kok rada Caping Gunung bawane kan radi panjang. Nggih. Separonan kalih Pak Kunyil. Siap. Jenengan separo, Pak Kunyil separo. Oh, nggih. Sing Mbak, raimu abang-abang berjotosan. Ditutup tawon. Oh, iya bener. Maune skincare pakai pelis care iki. Cobi sepinten? Napa? Pelis care. Sik, apa kuwi mau? Pelis care. Flash care lha apa kok please Ya care? ora cara nggonku pelis care. Bae nang kon please care le, kono please care ngono. Please care ngono. Alah mbah gatekno wong rapatan. Iki make up kok ya Blush on iki. Cobi. Blush on. Mbak sinten? Yoga. Mbak Yoga, sepinten swantenipun dicobi. Saben bengi, sepinten. Saben bengi. Stop. Suarane larase padake karo Mbak Yoga. Nyawa. Alah, nadane dipadake. Lha iki wedok kok ya ora iso to. Sindene kirone Mas Warto mbek ndak lanang. Lah suarane kok ya apik kaya wedok. Apri, Mimin, lho lanang, suarane iso wedok no. Carane terus piye? Mriko Mbak Yoga. Carane piye? Rene. Jajal, sepinten Mbak Yoga? Saben bengi. Saben bengi. Stop. Yo, semono. Sop Alah, sambel. ngono kok ora iso. Lah piye? Wis ngene-ngene. Ben hasil apik. Sikilmu mengo. Bokongen tak sumelane. Ya, Jo. Sikile mengo. Ya. Ilah apa ki? Dirjindi. Kilo desi tengah. Kegeden ya. Kok kegeden sih? Cilik ae. Lah pengen hasilnya apik apa ora? Gede nek kukune malah. Ya, sikile mengo, ngombo. Ya, pas ya. Aduh. Ya. Sepinten, Mbak? Mbak Yoga. Saben bengi. Stop semono. Saben bengi. Wah. Jos. Apik. Jos aja mbok dulekno ngene to. Jos mbok dulekno malah. Oh, berarti semenep petengku. eksperimen saya berhasil. Kayak diambu. Nah, Aja mbok dulekno. Sikile mengo. Notok sing ngarep. Bentrek. Iki sing arep yo ilang ini. Kok coplok. Tak jajal. Nak nyoplok iki omong to. Mbok coplok rasane seriwing. Nak nyoplok iki omong. Sikile mengo. Nyoplok ning ngene tak coplok ya nyil ngono lho. Omong sih. Ayo tak coplok yo. Kori. Wis to meneng. Naik. Tak coplok. Kok kaya ambulan iki lah apa, Mang? Lah mbok coplok mbok sumpet, mbok coplok mbok sumpet. Ayo, Mbak Yoga. Enggak. Malah ngerusak wong. Ngene iki sesuk. Wis ora iso. Wis
Wis ora iso ngentut kuwi sih. Ya komar beda iki rasane. Yo. Krasa ta ora? Mantep. Ya. Iya. Ya. Saiki Pak Konyo sini digelek. Moh. Yen pamaja embong karo janar kone Sik andopro terus nek kus-kus rono iku apa? Ya wis tuwek ping pindho wis menggih-menggih ngene iki nya. Sing kok goleki kok. Ya. Kembang cah enom. kembang bae weton gunung ayo. Iki masih ngangkat aku. Samuratku kumat sampai. Ora kok kumat. Ya anjen kerawitan iki. Kerawitan iku Padahal. Saya wong ora tak sumpel kok cilik. Tak sumpet paku mondol lho. Yo penak. Lah ngono menak suwek malah repot. Ayo, paku. ayo Mbak Mbak Uga. Mbak Yoga. Kaya weden sawah. Iki marai ngrusak jantung ya. Cara panjak kene ngrusak jantung ngene iki. Lah ngopo? Lah iki jirang-jreng diambuk terus sing duwe gamelan. Mungkin gamelan sewan kabeh kok. Ora kaya dhewe kok. Ya ketoprak. Oh, Ketoprak. iya nek kaya ku nyelah ngene kaya dhewe kan. Acara kene. Heeh. Yogya nggone wayang ngene gamelan. panas udan panas udan panas aling-aling capek gunung La lelo lelo la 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 la. Kaya jola-joli. Iya. Ngarep jola-joli gak? monggo Jula-juli ya malah apik. Tuku tahu campur lontong rupane ayu gegeden bokong. Waduh. Iya. Ayo. Surabaya kutha pahlawan. Ayo padha diperingati. Ayo. Ayo tarik alon-alon Mbak Yoga. rawon batu
bocah cilik. Rasane pagelaran ringgit ora sandang pangan seger kuwarasan. Mas Yusuf Angsor ingkang ngasta micil saking Bantul Maladan. KTP ku Gunung Kidul. Ya. Matur nuwun wis nukokke aku omah ning Bantul. Gunung Kidul kok dileh Bantul. Ayo Mbak Yoga. Seneng ae. Sing suarane rada tutup. Jola-jolin dangdut. Ayo tindang dutno. Ya. Ben rada sigret. Ayo. Lak joget tani. Tanya jawab Mas. Oke. Aku sing takon. Ada pertanyaan, ada jawaban. Oke. Sing takon sik sapa? Sampeyan. Oke. Pitik lurik ngendok kepiro nyil. Pitik lurik ngendok-ngendok siji. Bojomu burik sebabe apa nyil. Bojoku burik jaluk tipi. Pitik lurik ngendok piro le. Pitik lurik ngendok-ngendok loro. Bojomu burik sebabe apa le. Bojoku burik jaluk radio. Pitik lurik Pitik terus ngendok kepiro. Lah iso apa ora kok. Pitik lurik ngendok 100. Bojomu burik sebabe apa. Bojoku burik gak tau adus. Pitik lurik ngendok piro. Pitik lurik ngendok 1 juta. Bojomu burik sebabe apa. Bojoku burik tak perkosa. Wah. Ora nek karo bojone ora ono. Tak kok pitik terus ngendok piro? Ora perkara ndoke mesti pitik rupane piye? Lah pitik ya akeh kok. Ngendok 1 juta lah bongko perkara ngendok. Lo mau jare Didulek kowe awakmu mau. siap menjawab. Saya yang bertanya, Anda yang menjawab. Kalau kesulitan dalam menjawab itu berarti EQ-mu kurang baik. Jongkok. Oh, kowe takone pitik ngendok terus kok. Kowe iso jawab. Kowe sing takok, aku sing jawab. Garingane rasa gamelan. Oh, kau gamelan enak. Oh, kau gamelan. Enak. Udarane aku ora iso. Oh. Iso. Iso. Jadikan Mas. Balik Mas. tetep mau. Tak dedet tak dedet. Oke deh, tak Oke. takoni. Karena Ora iso. jawab mosok. Ora iso tak pancal ngono lho. Oke. Wes. Ada pertanyaan, ada jawaban. Oke, Mas. Ben cetha, Mas. Lirih gamelane. Jawabane piye? Pitik lurik ngendok piro? Aku iki ora duwe pitik. Wes. Bar. Ora di pitik takok nopo? Ya wis. Wis gong kowe. Lho, lan takon piye? Sapimu berik mergo apa? Aku iki ora duwe sapi. Melarat Loh sombong. ya ora, ini jelas yang bertanya sing otaknya ora cerdas. Lah wong pitik ora duwe kok sapi mbok takokno oleh kuntuk kondi. Oh, gladra, gladra.
Iya. Bulet. Nadyan wadon Soro Sulek kumandang suarane Cara Gunung Kidulan ngeten iki Mas. Oh ya. Sang kuning. Ya. Hey!
sarawi ngoceh Mas Konyil, Mas Yusuf, nggih. Iki karek ngajine mergo intine karek sithik tok iki. Nggih. Mas Aditya karo Mbak Ina. Syarate omah-omah kuwi tentrem, ayem, nggih. Cukup rezeki, nggih. Iku kuncine mung siji. Napa? Sing penting wis dilakoni omah-omah, ati-ati nggone padha makan. Khususnya makanan-makanan sing ora halal. Oh ngono. Mas Aditya karo Mbak Ina ben tentrem ning kawula karo maratuwane aja mangan mie. Kok ora entuk mangan mie ya lumrah to Mas? Mie niku kathah ning ada 3 mie yang tidak boleh dimakan karo dimakan menyebabkan hidup tidak barokah. Mau merek mie wakeh ya. Makeh ning ana mie 3 sing ora entuk dipangan. Mie pertama mie apa? Nah iki dilanggar ndadekno uripe ora barokah. Nggih. Mie pertama mie apa, Mas? Mie yang pertama Mbak Mia mie soi maratuwane. Nggih. Iya aja ngastik nek iku dilanggar salato nganti bathuke ngapal gak ana artine. Oh iya. Bahkan Gusti Allah gak maringi rahmat utawa berkah. Nggih. Iku mie yang pertama mie soi maratuwane, mie soi pakane mbuke iki ora ndadekno berkah. Eling-eling nih. Mie sing nomor 2. Iya. Mie sing nomor 2 mikirno bojone tanggane. Ora oleh masalah ndadekno masalah. Aneh ngasih ngrebut bojone kancane ngono kae ya. Ora oleh ning nak nyolong untuk kok nyolong malah oleh. Oh ya iki nyolong kok iki kok dalam rangka nyolong. Siji misoi maratuwa, misoi wong tuane, iki penyebab serete nyambut gawe, serete rezeki ora gelem teko. Mie sing nomor 3. Mikirno tanggane bojone tanggane iki ora apik. Mie sing nomor 3 mingkem cangkemem aja takok terus. Aja takok kok. Lah kowe karek takok lha kene bukan mikir iku tak lawon. Nggih resep wis ora bener. Iki diugemi Mbak Ina Ina karo Mas Aditya. Nah rata-rata Mas saiki ne wong kuwi resepe kepengin sugih iki piye? Pengen sugih ya gampang ah. Rumah tangga iki apa kuwi? Aja kere nek pengen sugih. Lah nggih Gampang. Ora ana barang angel anggere ilmune. Piye-piye? Pengen sugih. Mbak Mia, sampean sing nyekel kendali. Iya. Nak pengen sugih. Kok Mas Aditya maringi kaya karo panjenengan. Iya. Sepiro gedene. Aja dibuka nek ngarepe wong lanang diitung. Oh, nggih. Sebabnya apa? Dadekke wong lanang minder. Sing apik nak diparingi plek ndang ditampani plek, langsung ndonga ning ngarepe wong lanang. Alhamdulillah ya Allah, jam sak menten kula sampun nampi rezekine panjenengan lewat tangan bojo kula. Kowe ngono ku ya bojomu ya ngono ya? Yo. Kuwi kan dirungokke kan. Ora.
bojone panjak-panjak iki ya ora ya kaya bojoku. Terus piye? Angger bar wayangan amplop entuk diweno sing wedok plek, ora kok ndonga ning ngarepe wong lanang. Lah piye? Ning disuwek reketek karo bengok, "Lho, muk iki." Ngono. Jenenge kurang trima. Lho, siji kuncine Mbak Ina nak diparingi kaya karo Mas Aditya, sedina kok dijatah 50.000, kudu iso nyimpen 75.000. Iku kuncine sugih. Nak dikeki kaya 50 kudu iso nyimpen 75.000. Lah sing 20.000 njaluk sapa? Njaluk Pak Midi. Sithik-sithik dikelompokno ben tengkar, ben iso dadi bondo donya kanggo ibadah intine kuncine. Sementing ora diniati kanthi apa kebutuhan biologis, kantor nafsu tapi diniati kanthi ibadah. Kanthi ibadah. Nikah iku ibadah. Ibadah nggih. Nggih, terus pundi Pak Ansor? Nembang maneh. Tansih wonten. Monggo. Sindane sing pamundutan Mas ditampani nika. Eri dhewe mau. Nggih. Bojo loro apa kan? Bojo loro. Nah, ayo Mbak Via. Bojo loro mung kandhek tetembangan tok neng sampe dilakoni bojo loro. Nggih. Nggih, sing kemarin nyekar tengene Mbak Yoga. Rentok loro tapi nak telu. Sepote Mas. Ya. Bojo loro. Ya. Sepote yo ngadeg Mbak. Sinten nggih? Kula Mbah Konyen. Mbah sinten? Mbah Kung. Mbah Kung. Mbah Kung Mbah Kakung. Oh nggih, kenjenjing Mbah Kakung. Nggih. Mbah Kung ki sing biyen tau viral kan. Nggih to. Viral babakan apa? Ah iya, kayak kono alam-alaman sik. Kenalan karo senior kene iki, Mbak. Nggih. Asmane sapa iki, Mbak? Pangke, Mbak. Nggih nderek tepang kula Via. Via, tapi kanggo Valen ya, Via to. Niki Kalen, senes Valen Kalen. Via Kaleng. Nggih. Ditepangke kula tiyang mestani nak kula menika asma saya, nama saya niku Syekh Konyek atau Bat. Syekh Konyek. Oh nggih. Nek mboten Syekh keturunan Arab. Apa? Lah? Ya Syekh kene, ya Syekh kono. Sak peduku. Sak nemune. Nggih. Bojo loro, monggo dados. Bojo loro. Jijiro luma luro ji. Oh iya. Ora cetha iki ya, Mas. Ya. Jero mikir apa sih terus Sing sedih
aja loro. Ya. Dindom wektune ya Mas ya. Nggih. Isine anu Mas Yusuf. Nggih. Isine mung sami adung asung dedonga wilujeng. Nggih. Muga-muga sakbubare wayangan keluarga ageng panjenenganipun Bapa Midi sak keluarga. Nggih. Sumrambah temantene sakloron lumeber tamu undangane kabeh. Mugi-mugi tansah manggih karaharjan katentreman. Amin. Kawilujengan slamet donya ya slamet akhirate. Allahumma amin. Saking kula pribadi nggih ngaten mbok menawi wonten tuna dungkap tembung ingkang boten mahanani. Nggih. Namung ingkang sae monggo dipun beto, ingkang kurang sae dipun tinggal kemawon. Sesantine kula Mas Konyil hidup dengan seni, kita terasa indah. Hidup dengan ilmu, kita terasa mudah. Hidup dengan agama, kita barokah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kirang langkung itu makaten Mas Yusuf. Matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten nggih Pakde. Ya. Akhirul kata billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh ya.